beksan. Kojo katur panitia sing ngersake langkap Mas Riuni. Sri
apa hajat bilang kalau Pipan iki dilanjutne podang kuning yo, Mas. Aja siap. Mandek Kalong dadi saksi. Muga sliramu ra bakal blenjani. Wiwit donya nganti akhir. Ong bagus sing pikir-pikir.
saking Temanggung. Monggo. Kopi Lendo. Bersama Mbak M Emi RA. Monggo Pak Kopi Lendo. Kopi Lendo official. Ibana Audio. Monggo kembali Kopi Lendo Katur. Siap digoyang. Pasukan batik monggo. Nggak punya teman. Oh, oke lah kalau begitu. Terus dari besan ndi iki kok rameli joget. Kok geding aku. Ndang rene no. Cah Temanggung kok dilawan. Yo! Kandhani kok. Ayo. Dadya sisianku
foto kono. Indah gon. Kadang-kadang panitia, semoga ingkang sampun pikantuk sampur pakurmatan. Kasuwun jumeneng saking sasana palenggan. Kasuwun dampingi menjadipun bopong den kula Bapak Sumarno telah Ibu. Wonten ing kalundhangan sang menika.
sriuning Mas sing dikersakne.
Nggih matur suwun Mbak Natali. Sampun Pakde Ratno. Semoga kata-kata kopi ledon Mbak Natali Ipana Audio itu loh bocah Pati Doyo semoga Pepuden kalau Bobo Yati Sebalun
gagal fokus to, Mas. Gagal fokus iki. Lah yo gagal fokus ki. Biasane nyawere ning omah wis berekne kabeh. Iki kala-kala ngono. Kok dicicil siji-siji lho. Nesuwo Mbak, nesuwo. Nesuwo. DP-ne wis mubengi. Pripun Walah, Wis di DP mubengi saiki lagi dicicil. urip ana kutha gedhe kowe tak tugaske apa semua isine kowe apa-apa wae najan sesideman mati tak tumbaske capek gunung masih yo Bapak Haji nggih Pak nggih. Yuk yuk. Asik. Dek jaman berumah jare kelingan. Asik. Enggak dito. Kebagian toh. Ayo Pak. Hae lho. Pak tak njupuk Pripun dhewe. hae jare Pak. Pak, hae, Pak. Ayo. Sekar bisa Diputar nggak? Hah? Masih kembali. Kopi Lendot Kater Kagem Sedaya. Sugeng laras. Yo, pasukan batik boleh ikut joget. Sugeng rawuh Bapak Daya. Oh. Nangis sajroning atiku nalika sliramu apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa
satu buat akonya di sana. Yuk kembali ke Ledot. Kembali. Ledot official. Iwan Audio. Iki lho, Ocai, Wasik. Spesial masuk ke hati teman-teman panitia semuanya. Mas Dian, Mbak Nur. Lari, ayo. Kita goyang. Yuk semua panitia kita Ayo, joget Mas. yuk. Ojo ngamuk yuk. Abang biru lampune disco. Awakku rumas mikir bojo loro. Bojo sing enom njaluk disayang, sing tuanjur gak ditinggal. Sirahmu metu ra bisa turun. Handom tresno mas uga andom metu. Mikir putuwe, mikir belanjane, njur saiki bingung atine. Delong dino mulih rono, delong dino bali nang kene. Sembah Nur, masuk hati. Sing sedino kanggo sapa, sing sedino kanggo wong liya. Masih kembali ya. Oke, Ledot. Buat segenap semua. Mbak Nur masuk hati. Masih tetap di sini. Sembah nuwun. Kembali buat semua pasukan batik. Iki geser ora iki asik. Monggo Pak Abang biru lampune diskon. Awakku remas duwe bojo loro. Bojo sing enom njaluk disayang, sing tuwa njur gak ditinggal. Sirahmu metu ra bisa turun. Andom tresno mas uga andom metu. Mikir butuhe, mikir belanjane, njur saiki bingung atine. Bapak ayo Pak Delong dino mulih rono, delong dino bali nang kene. Sing sedino kanggo sapa, sing sedino kanggo wong liya. Piye Mas? Sampun Mas. Mbak Nur masuk hati. Kocok-kocok panitia. Matur nuwun. Yo, Mbak Emi. Matur sembah Sembah nuwun. Nur. Yang punya bojo loro sampun katur ya Mas. Monggo. Kopi Ledot katur. Yo. Katur Bapak Apeng nggih. Bapak Apeng. Yo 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 yo.
suwun Mbak Emi, Mbak Ani. Aku nenek kono gak diwehi tempat Mas. Ayo jumeneng saking Palenggan, Mbak Lis. Ah, kali siapa gitu? Semoga Mbak Emi balis. Kene, Dok. Mbak Lastri monggo. Mbak Lis. Monggo Pak Dik. Bapak Yadi monggo. Welcome. Iki koncone Cipto iki, Kak. Dulure lanang Cipto. Welcome, monggo. Yuk. Terangkan dong golek ora
Mbak Lastri kenapa nggak ikut joget? Tadi sebenarnya Oke, udah berkah. nyiapin loh, Mas. Semoga kata-kata kopi Linda. Monggo Bapak Hajat. Monggo Bapak Hadi. Monggo Pak Yati. Urip bebarengan bendina ya mung tarasa apa pancen sliramu ora rasa Kayak bedol. apa sliramu ora bendol kawi Ada namanya siapa? bendol Bendol ya? Oh adanya Mas Bendol ya? Oh Aliando Bendol Joko. oh alah ya. Ndol adimu kok ucul neng kene ta ya kok geding aku Adimu ini Londol. bajunya sama kotak katok-katok kotak-kotak Iya, sama yang ngendang. Bisa ngendang kan
ya? Bisa? Enggak bisa. Tapi jogetannya cakep ya? Tapi ya keren kan? Iya kan? Terima kasih Abang Bendol. Iya, kok gedeng aku. Kandhani wis nyeluk abang ki lho ya. Kandhani. Kakak ya. Kakak ya, kakak. Tetap joget semangat ya. Bendol. Ini kasih kakak bendol aja ke sana enggak apa-apa. Kasih sana, naik, kasih iya, kakak bendol. kakak Yang nendang loh, yang Iya, nendang. yang itu. Nah, Ini itu, Kak. nah. Sana naik sana. Iya, Itu yang kakak bajunya bendol tuh. kotak-kotak. Nah, kasih Kak Bendol. Tenanan tolong nambah nih. Terima kasih Dedek gitu. Terima kasih Dedek gitu bilangnya. Ya, sama Dedek nggak boleh berantem, oke? Gelang kalong dadi saksi. Muga sliramu ora bakal Ya, dikasih sekali lagi. Pak ya, Om Dwi, dana kenakalan habis, mau ditambahin. Jangan disia-siakan yang berbakat. Anda bisa nyanyi ya? Joget, joget, oke. Gelang-gelang sing tak tompa nyelengake nalika nalika biyen tresno aku nganti salawase Janji pengen kebaran Bentino yang mau rasa Apa pancen sliramu ora krasa asik apa sliramu ora ketun amung rakoso urip ana ngono Sabar aja itu. bunga susah dilakoni yen rezeki Gusti kang maringi Kakak Bendol. Ayo kakak Bendol bilang Iya. apa? Kakak Bendol bilang apa? Sama dedeknya? Ojo meneng wae, Cok. Kakak Ben. Cilianmu. Pilih yang mana? 1, 2, 3, 4 pilih yang mana? Pilih yang mana? Nah, pilih yang mana? Suruh pilih. Oh, Yang ini. mana? Yang mana? Ini. Ini. Iya. Bukan, Yang mana? bukan. Yang mana? Ini lompatin. Oh, yang pojok. Ini. Yang pojok. Itu punya saya loh. Yesus. Pasti ada yang bisikin dari belakang ini ya. Yang paling pinggir. Oh yang ini. Paling pinggir kan? Bukan kowe. Kok geding aku. Muga sliramu. Ayo jangan dihabisin nih. Ya sini. Nanti akhir. Sekalian dah. Terima kasih. Iya. Sehat Dedek, selalu. Dedek pinter namanya sekolahnya siapa? ya. Oh kan, Aliando Bendol kan, Kandhani kok. Makasih ya sayang ya. Oh papa, monggo pak. Lagu pamungkas ya mas. Monggo sedaya Monggo sedaya yang mau kemawon ikut joget. ingkang kagungan kamilut kanca-kanca panitia kasuwun jumeneng saking sasana Palenggan. Ayo. Kalau
hae Pak E. Hae Pak E, monggo hae. Matur sembah nuwun. Pak E mboten hae Pak E. Hae engko bengi. Engko bengi cocok tengah wengi. Hulu sawah sapa ngendut kedatan hatiku wis kapilot sae punya rasaku yen to bisa sesandingan sliramu matur sembah nuwun. Kasuwun jumeneng saking Sasana Palenggan. Semoga kopi lendot gimana audio? Asik ya. Iki lho bocah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, La ilaha illallah. Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. wis wantine tanah sati legen, wis wantine padha nindakake akan wis kumandang wayahe sembahyang natapi wajib kawuh pangeran salat tadi takae agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi sikuman lan sing tumanirang luwih sampurna yen berdamai yo Subuh duhur lan asar maghrib lan isya jangkepe Baik, kira sampai di sini perjumpaan kita hari ini. Kami atas nama seluruh kerabat kerja dari Kopi Lendot Sarining Tilalaras, juga sekaligus mewakili dari keluarga besar Saiful Hadian, tentunya atas banyak-banyak terima kasih atas kebersamaan.